Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung iki dolan nek nggone konsumen daerah Bancah. Nek nggone Mas Dani ya iki wonge segatek dhewe. Dia bapake ras, tapi yo isan-isin ning ngene iki aja recahno wis ra apa-apa. Lah ning kene iki ngerti tak suguhane full. Soteng Mas. Nek nggone Pak sapa ya? Suratno enak. Surat. Pak Suratno. Iki padha wae ya. Juragan tambang bola-bali iki. Ayo kaca-kaca sing butuh mobil dan teko ning showroom Pahala buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Nang takon-takon tok ana. Heh? Iki kepiye? Iki kemana ngene? Iki asline no ya wonge barek ning wong cicah nom ya isinan kok mboke. Padha wis semede kabeh karan parae ala bingung aku. Terus didoleni malah ngene. Wis sing penting sogatane dintekno. Nah iki Pak Suratno tumbase iki ras S TRD Sportivo tahun 2019 Matic tipe tertinggi. Nek kanca-kanca ditakon ana tunggale tapi manual. Sing Matic bablas tayare. Pokoke sing seneng mobil lho Mbak Nunung iki kudu ndang satset. Selak payu. Piye seneng ora tumbasno? Senang. Nang isin. Tak spill mau yo. Ngarep ngatik. Tak spill mobil sing payu. Iki sepil mobilnya sing payu. Tinggal ae kok. Kono. Iki masih sing tugas brio iki ya. Apa ya? Ya. Iki mobilnya wis parkir ning garasi. Sing penting iki iso tuku. Kirase ya, tipe tertinggi. Ispionnya wis ono top dhewe. Jadi kocok-kocok sekepengin itu bisa langsung WA Mbak Nunung ya 082 225 073658. Pak urung iso nyupir, jadi diterno Mbak Nunung. Nek cara iso ngeterno, nek aduh jipok dhewe. Nek ngeterno kabeh bar iki. Iki sing duwe omah, wisin, wah wis Mbak Nunung lagi disoting kira-kira pae lah. Lah kepiye? Jek review ora ono sing gelem. Kaya padha lagi tuku. No, wong e koyang. Tuh, eko sing tuku jenenge Pak Suratno. Wis ngene iki kabeh masa sekeluarga iki ngene aku ora bingung. Piye? Iki gone wasri ya. Kemudian enak. Mbak Nunung ning kene mau diweni jangan bening lawuh sambel ya Allah Gusti. Nikmat paling pol. Iki kanggo Pak Suratno pokoke matur suwun sanget wis dipercaya. Ya diparingi mampol enak. Sesuk arep bulanah. Wonge ora ketok. Engko do takok tak kirimi dhewe kowe ya. Lah ngono ya padha gregeten. Paling angel iki. Biasane ku direview. Mbak ora apa-apa iki ku wis ora ono sing kena mboke ndelik anake pakane buah. Tanggane ora ono. Kalau Mas sapa ya kok dhewe? Karo Mas ya? Ya. Ngomong-ngomong silok. Ngomong jelak, Mas. Pak Suratno iku. Sapa jenenge? Mas Doni. Nah, iki sing tuku brio wingi. Ini review karo anake, iki lagi mulai kon ndi Mas? Sulawesi. Piye seneng ora mobile? Nggih, alhamdulillah saya niku. Nah, kanggo kanca-kanca piye, Mas? Ayo ra siaran. Bon. Wis ya, iki dulure. Ayo tanggone liyane wong cabak sing kepengin. Iki cabak ora Bancah. Monggo teko nek nggonku. Juragan tambang mantap pol pokoke. Dadah. Ini dadah kamu. Nah, jos. Ayo, tos. Jos. Ki anake Mas. Apa mau Doni? Mas Doni ya iki ganteng. Padha engko bengi insyaallah diupload gantian pokoke. Soale matur suwun sanget atas suguhane. Yo apa iki ya? Sambutane ngeri yo nggone wasri ya, Mas. Ben malah nyutingi kalon. Kuwi mau wong ya? Gak ana pae. Wis ora apa-apa. Wis ngono wae ya kanca-kanca. Padha ndongane selamat. Salaman Mas Dani. Sukses. Sandingano. Aku jangan donga Mas, iki urung donga. Ya padha dongane ya. Piye? Cukup lantas terus kok. Amin kowe yo ngono padha seger waras. Nek bali yo tok ditakeh. Amin. Tak tunggu pembelian yang kedua. Matur Isul nih tuku suwun. neh.
Aja ijo lho tuku neh. Nggih, insyaallah. Wes ngono ae ya. Ayo muni. Penutupan. Penutup. Penutupan dungane mboke. Bu, jaluk donga, Bu. Ayo iki lho, Bu. Yo karo mbake suprate. Dengan Mbak. Nggih. Tak dongake muga-muga sehat, lancar Rezekine. lancar rezekine, Amin. sukses. Panjang umur. Abdayane pekerjaane pokoke Bu ya. Amin, amin. Pokoke padha-padha rezekine ya. Heeh, padha kowe ya ngono ya, Nok. Nggih, amin ya Allah. Seneng lah. Iki sing tuku briyo lagi kesepil iki wis rak apa sing liyane ora roh. Matur suwun ya, Nak ya. Aku ngono Bu ya, matur suwun wis disambut dengan lembut. Diweni makan paling enak. Pokoke tiada tara. Nggih. Juru masak ini. Wes pamitan. Seneng pol. Oke, Wis terima kasih. ngono wae. Mbak Nunung arep bali. Matur suwun. Isu-isu terjual Ras S TRD Sportivo Matic 2019 mabur Juragan Tambang. Bancak meneh. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Istimewa, berkah barokah. Dan udan ra apa-apa, sing penting mobilnya metu. Monggo sing kepengin iso langsung teko WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Ya, nggone celempet tapi mobilnya wawi-wawi super istimewa. Monggo dilarisi. Piye kabare TKI? Yuk ndang sacet. Ras S tipe tertinggi mabur Juragan Tambang. Bancak. Iki stok Mbak Nunung jauh ya, ono barang kalir. Monggo dilarisi. Matur suwun.